Bismillahirrahmanirrahim. Monggo para putra-putra kula -putra, suwun enggal lumebet wonten -bet ing panggung mriki. Saperlun netepi wontenipun acara. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. wonten ngarsanipun para pinisepuh sesepuh ingkang sangat-sangat kula hormati. Nun minangkani menapa ingkang dados atur panuwunipun kadang kula sepuh inggih punika Bapak Darto Wiyono ingkang badhe matur wonten ngarsa Habet Bapak Darto Wiyono mboten saged matur piyambak pramila kula inggeng makili matur wonten ngarsa panjenengan mugi-mugi anggen kula matur mbok bilih wonten kekiranganipun nyuwun pangapunten Atur ingkang sepisan dumateng para tamu kakung so putri bilih wanci punika Bapak Darto Wiyono sekalian garwa Inggih punika hanggadahi pangunekunek dumateng para putra wayahipun sedaya. Ing mangke para putra wayah, wayah badhe kaparingan inggih punika werdiningipun tiang gesang wonten ing alam padhang. Ingkang sepisan Bapak Dartawiyana ngaturaken Ujo puji wonten ngarsanipun Allah SWT bilih anggenipun bebrayan miwiti nem ngantos dembugi sepuh menika pinaringan wilujeng mboten wonten alangan sundang napa kanthi menika langkung-langkung putra ingkang waragil ugi ingkang sampun pikantuk jodho mugi-mugi jodhonipun ngantos saklami-laminipun inggih gandeng menika Bapak Darto riyana sekang garwa hangga deyi pangunek-unek dateng para putra wayahipun ing mangke kula badhe hamakili matur namung mawi basa ngoko kanthi menika nyuwun pangapunten dhateng para lengkas sedaya mbok bilanggen kula matur ngoko mangke nyuwun pangapunten ing sakatah atahipun menggah aturipun mangkaten nggih anak putuku kabeh padha nglumpu neng ngarepku kabeh bakal tak wenehi verdine wong urip sepisan kowe padha manembawo marang Allah Subhanahu wa taala amin Gusti sing paring sandang pangan uga kesehatan menyang sliramu kabeh jangkep kaping pindhone kowe padha ngabektiyo marang wong tuamu sak karo-karone ya wong tua pedan kene ya wong tuwa sokarjo kana dadi aja mbok bedak bedak-betake supaya padha ngabekti sing sak tenane jangkep salajengipun kowe padha rukun karo sak sedulurmu la rukun kuwi aja mbok anggap Wedang sak gelas dombe wong pitu rukun, Nah rukun iki ana resepe. Rukun iku resepe rebutan ngalah. Nek kowe dibagi lemah sak meter upama kajak sak senti ya, ngalah ora perlu ayel-ayelan. Ku mesti dadi rukun. Kaping pindho, kowe padha rukun karo tangga teparomu. Awit Tangga teparo iku sing dijenengke iya gotong ya ngrenga. Kaya bapak mbokmu iki lho Le. Dewe perlu kaya ngene iki nek ora disempuyung karo tangga teparo jimpet, Lagi, iniki, ora bakal mlaku. Contone duwe beras sak jimpit ya digawa. Lah iki ngrenga tarup kaya ngene iki nek ora tangga teparo bapakmu ya ora iso lumaku. Mle sepisan maneh kowe kudu rukun. karo sedulurmu munggae nyangtnggo teparumu wektu iki bapakmu mangko bado badhe maringi apa sing dadi darbeke wong tuamu Ujud apa wae Mako tamponen sing kanthi lego lila ya iku menawa menawaana duwit ya tamponen gunung jimatan, supaya besok bisa dadi. dawa kaya ulah wong tuwa mung ngestoni wae genep sak terus e eh. dene wong tuamu bakal maringi kowe ingkang awujud sanggan sanggan iku ora ujug tegal sawah bapakmu mergo ya randhe tegal karo sawah wujute tanggek sanggan ya kuwi bapak mbokmu sok nek wis tuwa padha penono aja mbok sios-sios wong tuwa kuwi ya nek ora mbok ingoni sak jam ji wae ngeleh kuwi kuat ning nek mbok lelehke ya wong tuwa kuwi nek ngeleh kuat ning nek mbok lelehke lorone nganti digowo lunga mulo aturku kaya ngene iki padha eling-elingen aja nganti mbok sasak Awet wong tuwa wis tenan ngopeni kowe sing nganti sak tenan-tenane. Para pinisepuh lan para lenggah, mbok bilih atur kula inggih makili Bapak Dartawiyono inggih nama katen sepisan malih, mugi-mugi aturipun Bapak Dartawiyono sekalian garwa katur dhateng para putra dadosna pasesen para lenggah sedaya. Para pinisepuh lan para lenggah mbok bilih anggen kula hamagili matur kirang tata titi tatas, tatae ngatur estu kula nyuwun pangapunten inggih sak ageng-agengipun bilih ing mangke Bapak Darto Wiyono badhe ngudhari kupat luar, ocaping kupat luar rawe-rawe rantas malang-palang putung ampun ngantos wonten danyang dinageh Bapak Dartawiyono sampun boten calon mantu malih. Mugi mangke para lenggah hanyekseni. cekap makaten ingkang dados atur kula. Akhir salam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun. Para pinisepuh lan para lenggah bilih ing mriki Batak Bapak Darto Wiyono segala garwa badhe ngawontenaken udik-udik. Ha gandenge udik-udik para putra sampun pun diparingi. Menika putra-putra mboten sahrayaan rayahan. Rayane iku barang sing mboten sae. Pramila mangke badhe kula sebaraken dhateng sedaya para tamu mbok bilih saged kasembadan. Nuwun.